wabarakatuh. Monggo wabarakatuh. Sakmenika asal artine barokah. Barokah itu ziyadatul khair, tambahnya kebagusan, tambah keapian, tambah kesaenan. Ada orang biasanya males ngibadah, kok tambah tua tambah sergap ibadah, berarti umur barokah. Jawab barokah, berarti umur barokah. Ono wong wedok ra iso masak, belajar masak tambah suwe tambah pinter sampai buka catering, berarti iku jenenge wong wedok barokah. Ono wong tambah suwe tambah pinter ilmune manfaat, berarti ilmune ilmu barokah. Ono wong wedok tambah suwe tambah lemu berarti jenenge wong wedok gembrong. Barokah tekondi. Makanya kalau nderek salam sepindah malih sedaya jawab nggih. Sing jawab kula tungake saged berangkat haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukurulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kula ta'zimi, kula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, lan ingkang kula hormati ugi segenap pasukan payung lan pasungkan medongkrong. Tak lupa ingkang kula hormati para pasukan menek-menek. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat walafiat. Menek-menek malah kita. Ingkang kula hormati kula takzimi ugi pengasuh Pondok Pesantren Miftahur Rahmah, Abah Dr. Andes Kiai Haji Abdul Hafidz Mahfudz MPDI beserta Ibu Nyai Hajah Sri Suswanti selaku pengasuh Pondok Pesantren Miftahur Rahmah. Ingkang kula ta'zimi ugi Syuriah MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Borobudur. Oh, namanya kecamatannya Borobudur. Abah Kiai Haji Hamdani Mahfudz. Tak lupa ingkang kula hormati Tanfidiyah MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Borobudur, Abah Kiai Haji Misbahul Huda SHI. Tak lupa ingkang kula hormati segenap tokoh agama ingkang tumut hadir, Abah Kiai Haji Mahfud Asror, Bapak Kiai Sofyan, Bapak Kiai Umar Hadid. Tak lupa ingkang kula hormati Ketua Pimpinan Muslimat Anak Cabang Kecamatan Borobudur,
Ibu Nyai DRA Hajah Bariroh Ridwan. Tak lupa ingkang kawula hormati Forkopimcam Kecamatan Borobudur, Bapak Camat ingkang tumut hadir ugi Bapak Supianto SHMM, Bapak Kapolsek beserta staf, Bapak Dan Ramil beserta staf, Bapak Kepala KUA Kecamatan Borobudur beserta staf. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Majang Siki, Bapak Sutrisno SPDI beserta staf. Tak lupa ingkang kawula hormati segenap warga Desa Majang Siki, Majang Siki, Majak Siki. Pancene tak gawe ngono. Tak lupa ingkang kawula hormati segenap tamu undangan desa warga Majak Siki. Lan sedaya ingkang tumut hadir, mugi-mugi sing hadir mriki mengeluarkan tenaga, pikiran, biaya, harta, pinaringan sehat awake. Panjang umure, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Sopo muni masuk-masuk iku? Alhamdulillah. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng nggih secara lengkap, mantap, utuh dan ikhlas. Bareng-bareng monggo. Alhamdulillahirabbil. Karena pada siang hari ini kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu bermuajah kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Iki insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Dompetnya? Sing dompetnya mboten sehat, kula dongake mulai pengajian dompetnya tebel isi duit. Sing gak ada hutang, mulai pengajian utange lunas. Sopo sing bayar? Ngaji awan. Alhamdulillah. Cek, makai ngiring ini ngentosi kula komandeng ya. Oke. Ngaji awan. Alhamdulillah. Sing muni lillah tak dongakno duwite akeh. Sing gak muni tak dongakno sandale ilang. Karena muni lillah wae ora gelem. Kepanasan. Alhamdulillah. Saged ngaji bareng. Tambah ireng. Apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Jenengan syukuri apapun yang terjadi. Soalnya kalau tinggali saking mriki iki wedake padha luntur kabeh. Ya ora masalah, sing penting niate pengajian lak ngoten nggih Bu nggih. Ana sing wedake wis luntur. Ana sing pancen teko omah ora wedaan. Napa? Kentekan wedak. La haula wala quwata. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nek jenengan sampun nanti ketemu kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu atau belum kenal. Oh, belum kenal. Nak dereng kenal. Oh, kenal ning HP. Pancene tiyang nek biasane ningali kula tenggene HP, terus pas biasane rada kaget. Ningali teng HP awake kaya gede dukur. Tibake asline penghinaan.
Kula kayak mlaku teko kene sret ana sing bisik-bisik. Cilik tibae. Alhamdulillah. Rapo